Sekali lagi panggilan buat Pak Busri. Pak Busri untuk merapat di lokasi. Sekali lagi panggilan buat Pak Busri. Jebul kain sing tak
jaluse bentahe. Bentahe jaluse Mas, bentahe Mas. Slompret, slompret. Kempol kungkung. Ya, tenang. Kendang riel. Ketipu gimbal. Benang loro. Sendruk slompret elok. Jarane kepang nyongklang. Rake. Macan mangap. Magap megap. Jaga dong ngaliak. Awes cocok kagungan reak. Ternyata gawe gembira. Weh, aku wes kandha cium marake cilaka. Sik. Aku wes matur men sene aku ngatur. Wis tak aturi yen abot kamarake lali. Banjur kunjuk pir sampeyan dadi tegene. Ora tak gagas penting sisi Ojo dadi atimu. Ora nuke lelakonku. merga mendem rusak awakku yen wis mari